saben bengi nyawang ko lakoni sapa ngerti bayar 100. Glundung-glundung terus diabani lho. Yo ya ngene bae wong yo pitikno nek jenenge Katang Besan Sutresno iki diprioritaskan. Arep ora mbayar wis ora masalah. Lah awakmu glundung yo glundung. Ora masalah, ora masalah. Gratis lho. Lah iya, engko tanpa keterangan lho. Ora masalah. Ya seakan-akan koyo disawer 100.000 ngono lho, Tri. Oh iya. Seakan-akan. Seakan-akan. Ya paring asma sinten, Bu? Eh Ibu Katijem Ciblek. Wah, jan Ibu Katijem Ciblek iki piye? Mas. Eh. Ciblek. Ciblek. Lah mlakno kat mang yo ora leren, Mas. Ora leren ning opo? Lah nek manuk ciblek iki kan nyun ngapunten lho, Bu ya. Niki tak bandingne manuk iki terusan. Ya, ya pancen ciblek iki anune manuk. Manuk ciblek iki kan anu ngecir mawon. Awak ibu iki yo ngecir ae, Mas. Cemblek, cemblek, cemblek tir. Ngono iki mesti enak dayah, anggere enak tir, ngono iki mesti dayah teko. Nek blek-blek tir, blek-blek tir. Apa Mas? Ya blek-blek ting kae goleki wong ilang, ngawur. Enje mangga. Wah, Bu Ciblek iki piyaine ora galak, ora medeni, ora ninggali. Oh, mboten, mboten terus bianter. Mangga, Mas. Hah? Ya. Mama lagi apa tuh Mas? Ora dong. Kembang, hah? Oh bosan, bosan Mas. Oh bosan, tak bosan. Malah lain, bahasanya beda. Iya nama macan. Ciblek ke jumeneng gak mbek samriki ora apa-apa. Heeh kan nggo ninggali Mas. Iya. Antarane Pacitan karo Wonogiri dadi srana. Iya. Pripun Bu Ciblek? Jenengan beksan apa nyanyi? Joget, nyanyi bawa semua wakil. Oh, wakil 50.000. Iya. Iki aku Pak jemblenge, iki aku jemblenge ya ora patek ngoyo. Wong ora nek apa-apane. Pacitan biasane nek mriki ke ya. Nek jengleng kan 50.000. 50.000. Kuwi gur cedhak, Mas. Cedhak. Nek antarané Pacitan ana Wonogiri iki nek 50.000. Kaya kemurahan ya, Mas. 350 ae. 350? 350. Iya, mundake kok 300. Wis ora mbateni iki. Ora? Heeh, karo dulur. Ha iya. Ha iya nek biasane iki nek karo wong liya iki 375, iki gandeng karo dulur dhewe apa ya? 350. 350 bae. Dikacaki 20.000. Lah iya. Nyanak. Nyanak. Anyang-anyang. Nang anyang Jawi bisa kata roti KI. Pacitan Trenggalek, Madiun, Ponorogo, Wonogiri, Sarwi nek biasane iki pindho. Ding ding. Kok nek kena keterangane. Bisa neh Mas. Tuntak tuntak. Nah, nek bayar iki ngono. Lah iki keterangane ora genah. Oh, aja ngetok-ngetok nek ngemis to, Tri. Alah, nek tak golek-golekne ya kok iki. Hah? Adirewangi dremi sabu cimblek iki mboten tanggap lho, Kong. Hah? Mbak Kakung. Piye? Direwangi dremis piye? Bu Cimblek ora tanggap.
Ya gerurung kok. Apa ya ngono? Ngoa. Wedolne piye? Pripun? Kantene pripun? Sabar. Oh iya Mas, kanten ki sabar. Iki yo karo nyinau, Mas. Iya, nek kur sabar akeh tunggale lho, Tri. Direwangi sabar. Ki engko rak yo ora ngen. Ra popo, Mas. Panas. Udian. Piye, Mas? Janji ne piye? Jo masuk masuk, jo mepet mepet. Ora. Ora Mas, ora mungkin nek ora ge. Oh, iya. Antarane pacitan tekan jadi serone direwangi mepet-mepet ngene esuk-esukan. Oh, iya. Ra nggih to, Kong? Nggih. Nggih. Oh, nggih. Wis tau nom. Lah iya, nggih, leres Kong. Heeh. Kakung ki saurane rak yo gladrah to. Gladrah kok ya bener. Wong ditekoki king mriko lenggahe mepet. Ra nggih to? Lah kok tahun 6 ki kuwi tekok napa? Tri, tegese ki ndek jaman 6 ki nate dolan ning Jatisrana kene ngene lho, saka Pacitan nang rene, rene Pacitan. Heeh. Dadi yo sok tau mepet. Iya. Oh, ngoten to. Mas, apa saiki ning dipepeti watu to? Lah kula tesek kersa lho wong jenengan pepeti. Lah dalah. Eh, yo Mas. Piye? Jare kono wis ora nyandak iki, Mas. Ya kringare. Hah? Asem penting jenengan to. Nek kalih kula, mengke nek kula kesah tak cepaki jenang susum. Perlune nggo apa? Lah kok anggere dicepaki ki tak tinggal lunga. Njaluk sangu tinggal lunga ngono ra penak. Jenang susum. Oh ngoten niku to lan jenengan ding goblok ya nana. Eh karo wong tuwek goblok-goblok le. Mbok yo sembrono. Eh, lah mbok yo arep ora kanggo gek ngintel mburine ngono ya. Lah yo goblok to tinggal ngomong. Hah? Lah timbang ngintel yo jenengan iki. Lah jenengan iki yo butuhe ditilapke kuwi engke kok. Lah iya. Panas udan. Udan panas. Panas udan. Aling-aling tepi gunung. Go! Natian wadon sarto
sebanyun jeng tripleng bareng lenggah sawatawis petel sawatipin katur pendeng gula pambiawara semangga duit.